Allah Muhammad Rasulullah. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. La ilaha. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. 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 Astagfirullah. Ya Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Oke, sahabat-sahabat, saya sudah keliling muter-muter tadi, mencari, memastikan posisi dan keadaan, apakah mereka masih ada di sini dan tidak ya. Tapi saya lihat gelagat-gelagat dari apa yang saya rasakan, memang mereka ini sudah mengatur strategi, mau ada yang mau dilakukan lebih bagaimana sama kami. Yang pasti kita selalu waspada. Saya akan mohon bantuannya kepada sahabat-sahabat. Semoga dalam perjalanan saya nanti ada titik terang, karena kalau kemarin saya intip si setan merah itu, dia menjagai guha itu ya, di aliran Sungai Petir itu. Tapi yang tahu itu guha itu hanya Ucup Dragon katanya, sama Jakasura, cuman nggak tahu. Yang pasti saya mau hati-hati, pengen memastikan si lokasi itu untuk bisa saya terobos. Kalau bisa saya terobos ya mau saya terobos, kalau tidak ya terpaksa kita mau intip dulu, kita sembari nunggu spiritual yang lainnya. Mudah-mudahan sahabat ya, dengan perjalanan kami ada suatu titik terang, bisa menemukan keadaan fisik daripada Bangke Lampung. Jangan lupa sahabat, doakan terus, di subscribe, karena subscribe itu gratis. Saya nunggu Bang Eno, mudah-mudahan Bang Eno nanti selalu sama saya. Yuk ikuti sahabat, kita jalan. Astagfirullah. Apakah benar sahabatnya, jalan menuju ke Gunung Petir itu memang sangat susah atau gimana, kita nggak tahu. Yang pasti kita harus waspada saja sahabat. Allahu Akbar. Kalau kita nggak waspada bahaya ya. Kita harus hati-hati. Apakah benar jalannya ini menuju ke sana itu untuk memastikan keberadaan Bangke Lampung, kebenarannya itu. Mana jalan sahabat? Duh, salah jalan kita. Aduh, salah jalan. Astagfirullahaladzim. Kemana ini? Astagfirullah. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Apakah benar ini sahabat ya? Lereng ya. Ada suara sahabat. Karena saya udah nggak jauh lagi dari pintu apa namanya, kamar. Allahu Akbar, itu dia sahabat. Astagfirullahaladzim. Itu dia sahabat, ada Ucup Dragon. Waduh, gimana cara sahabat? Kita pakai doa dulu sebentar ya. Jangan sampai jangan ketahuan. Kalau ketahuan bahaya ya. Gak bisa teriak-teriak, kalau ketahuan bahaya. Jagain supaya jangan sampai ketahuan. Kalau ketahuan bahaya kita. Sopo wae wong sing golere bakal tak paten. Guru
Icino aku mateni. Sing melok arep golek iri. Guru Icino aku. Iki guru angke sing goleki. Iyo guru wake sing goleki jenenge kudu kabeh iku ojo sampe sing reti iyo bakal dapaten sapa ae sing tuku. Mas, iyo guru. Siap. Aku tak joko ini kene. Yo. Sapa ae engko sing tuku. Kita harus hati-hati. Jokoi. Gak bisa. Kalau dekat kita mundur lagi, sahabat. Kita mundur, bahaya. Bahaya. Guru isin nanti. Kita mundur, sahabat. Yo siap guru. Tak joko ning kene. Engko le enek pengikut ire sing rene. Tak pateni. Iyo. Apa maksud ini, sahabat? Iyo guru. Iyo. Hatianku. Hatian. Kono bakar kaipih. Ben enek sing iso nembus. Biasa iki guru. Yang kono isi enek ora. Sama gurunya. Enek. Iku reku. Ongkon cah. Mengki jokoi wae ku. Engko aku sing nyeksoi meneh guru. Yo. Guru kei aku kekuatan roh. Yo aku jokon kene wae. Siap. Rupanya dia disuruh jaga. Yo le ene semua yang kota paten. Suruh jaga ini, sahabat. Sing kolere. Yo. Iya. Wake. Iki sing kolere iki akeh guru. Le ora dipateni situ-situ. Isi wae kong kolei. Apa maksud? Yo. Siap. Aku tak joko nang kene. Matur suwun. Jadi nggak sama. Contoh. Lihatin saja. Kalau nanti itu saya hapus kunci. Kayak gini tomang kutu hijau. Apa meneh guru? Iyo tak ketar nengku sejagat raya iki.
Kita pantau saja sobat. Yo. Sikso wae kore. Ojo enek irene sikso wae. Sikso. Dia menggunakan kekuatan-kekuatan untuk bentengin gerbangnya, disuruh setan mabang itu. Ojo Kita pantau dulu, kita zoom aja ke men, kita zoom aja men, biar kelihatan, kita zoom. oh yo Biar apa maksudnya? iki sing jenenge sapa iku? Mengko tak telur dhisik guru. Iya, iki pengikut tere akeh sing goleki. Iki api sing nekat tenan iki. Si Raden iki kaya sing arep nekat. Iya, sing arep jikore iku. Iya guru, aku tak jokoin ning kene. Mana lagi di sana? Tidak. Mana sih sana? Yo guru, tak telur dhisik. Enek sing pengikut racing mencurigake ora. Iki iki Cik Raden sing golek iki guru. Dia tahu sahabat. Arep golek ning diawak Cik Raden. Lihat ngintip dia tahu. Saya ini nyuruh dia lengah nih. Kalau dia lengah saya mau masuk ke gua itu. Nggak lengah-lengah dia nih, nggak pergi-pergi. Gimana caranya sahabat? Tak deloki meneh sing liyane. Gimana caranya sahabat? Bahaya. Gimana sahabat? Supaya aman Iki kita. Cik Raden meneh sing golek. Masuk tenan iki. Iki aku kudu hati-hati iki. Kita nunggu pergi aja nih sahabat ya. Kalau dia udah pergi, baru kita. Gimana caranya? Supaya dia pergi sahabat. Tutup Susah bener dia pergi pintu sahabat. goib. Tak tutup. Dedemit. Podo Jokowi sing jenenge sing golire tutup ben enek ora ana sing iso nembus gaib ku setan abang. Guru tutup kabeh guru. Iki iyo guru, wis tak tutup iki. Bakar goib. Iyo. Kaki aku kekuatan sejak kaki aku ilmu petir.
Iyo. Hati sahabat kita nggak boleh digabah. Jadi sampai dia tahu. Aku saiki wis kuat. Kalau dia tahu bahaya sahabat. Wis tak kuasai. Ora enek meneh. Iku pengikut tere. Bakal tak pateni sito-sito. Saiki aku duwe ilmu petir iki. Oh, dia punya ilmu petir. Sungguh luar biasa iki kekuatannya. Entah aku arep tak jajan ora enek sing nandingi aku. Iki jagat raya iki. Sombong kocok. Aku iki. Ora enek wong sing wani karo aku. Apa meneh saiki aku. Emang aku wis kuat. Dikek meneh ilmu petir. Sopo meneh sing arep nandingi aku. Ilmu halimonan juga aku enek. Tapi saiki aku arep jajan ilmu petir iki dhisik. Wah, iki wis sempurna iki. Kekuatanku wis luar biasa iki. Iki jagat raya wis tak kuasai. Ora enek sing tak wedeni. Saiki aku sing kuat. Iki aku sing kuat iki. Jagat raya iki wis tak kuasai kabeh. Iki. Ngikut tere sing goleng-golere. Ora ono sing liwat. Lek ene sing liwat, bakal tak samper petir iki. Iki samper nyawa jenenge. Biarin aja sahabat. Kita pengen tahu. Ya. Nanti saya sembari nunggu Bang Reno nanti baru saya nanti datang. Wis tak kuasai kabeh. Pantauan. Enek pengikut tere sing golek reti dhewe iki jenenge samper nyawa iki. Awakmu ora bakal iso metu. Aku sing joko nang kene. Iki aku cukrakon. Ora enek sing nanding meneh. Sopo sing wani? Tak pateni dik. Ojo jajal-jajal. Iki jagat raya iki wis tak kuasai kabeh. Awakmu rek ora bakal awakmu iso metu. Ora bakal iso metu awakmu rek. Ning kene wis aku sing jaga ing kene. Ora enek sing wangi. Iki tak bakar gaib dhisik. Ora enek sing bakal iso nembus iki. Ojo jajal-jajal pengikut re mlebu kene. Iso modar ndek.
Hmm. Kemana lagi? Iyo, aman iki. Ora enek sing teko iki. Iyo. Lek enek sing nembus kene ora bakal iso balik. Iki kudu sembarangan. Wis tak pager gaib ning kene. Ora enek sing bakal nembus sih. Apa meneh? Wong sembarangan. Iki wis tak kuat meneng kene kabeh. Awakmu re ora bakal iso metu-metu. Ojo macem-macem awakmu. Engko tak kongkon siksa karo guruku. Aku juga engko sing nyiksa awakmu. Ora bakal iran aku nyiksa. Tak siksa awakmu re. Saiki wis tak pager gaib. Ora bakal pengikutmu iso nembus iki pager gaibku iki. Kita ikut sama. Waduh. Hilang lagi saya ke gua. Kita nggak bisa ke sana, sahabat. Kita nggak bisa ke sana.